Dengan Quran hadis yakin tersesat, sebab nopo malih orang yang tempat curhat kita niku priyantun-priyantun ingkang pinter membolak-balikkan kata, pinter merangkai kata, memaksa agama mengikuti nafsu dan akal mereka. Nggih, siap-siap Anda semakin tersesat dan semakin jauh dari kemungkinan menemukan jalan yang benar. Mulane fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun niku ahla dzikri ngendikane Mbah Sahal bin Abdillah Tustari, ahlul fahmi anillah wal ulama billah wa bi awamirihi, dan dengan perintah-perintahnya Allah, wa bi ayyamihi, lan kelawan pira-pira nikmate Gusti Allah. Qila, dan ngendikake apa, sifhum lana, sif terangkanlah, hum ing ulama, lana dhateng kita. Jenengan terangkan kepada kami ulama niku maksudnya pripun? Qala, ndika sapa Mbah Sahal bin Abdillah Tustari, al ulama utai ulama iku salasatu ana telu. Siji, alimun billahi, wong kang ngalim kelawan Allah, wong kang ngerti kelawan Allah, la bi amrillahi, ora kelawan perintah Allah, wala bi ayyamillahi, lan ora kelawan pira-pira nikmate Allah. Demikian ayyamillah kok jenengan maknani pira-pira nikmate Gusti Allah niku pripun? Jenengan bisa merujuk kepada surat Ibrahim juz 13 ingkang suraosipun walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka minadh dhulumati ilan nuri wa dzakkirhum bi ayyamillah. Juga kita bisa merujuk juz 27 surat Ar-Rahman ingkang suraosipun yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sya'n. Niki saged damel pertimbangan ayyamillah mila ten mriki kula maknani wala bi ayyamillahi, lan ora kelawan pira-pira nikmate Gusti Allah. Ulama iku ana telu. Yang pertama orang yang alim tentang Allah, tapi tidak tahu perintah Gusti Allah apa kabeh, tidak tahu nikmate Gusti Allah napa kabeh. Wa huwa utawi alimun billah la bi amrillah wa la bi ayyamillah iku ammatul mu'minina, akeh-akeh wong mukmin masuk kelompok seksi, kelompok niki, dan mereka pun ngendikane Mbah Sahal termasuk kategori ulama, hanya kenal Gusti Allah, ora kenal perintahe apa kabeh, ora kenal nikmate apa kabeh. Sing dikenali niku namung duit, nek duit berarti entuk nikmat, nek dadi duit nikmate bablas. Nomor kali, wa alimun billahi, lan wong sing ngalim kelawan Allah, wa bi amrillahi, lan kelawan perintah Allah, la bi ayyamillahi, ora kelawan pira-pira nikmate Gusti Allah. Wa hum al ulama'u, mereka adalah para ulama yang bisa menjelaskan sholat iku piye carane, wajib sholat, yang bisa menjelaskan wajib puasa, yang bisa menjelaskan wajib zakat. Niku ulama. Mereka kenal Allah, mereka kenal dengan perintah-perintahnya Allah, tapi tidak atau kurang mengenal ayyamillah, nikmat-nikmatnya Allah. Wa alimun billahi, nomor telu, wa alimun lan wong ngalim billahi kelawan Allah, wa bi amrillahi lan kelawan perintah Allah, wa bi ayyamillahi lan kelawan pira-pira nikmate Allah. Wonten sing ngalim kelawan Allah, ngalim kelawan perintah Allah, ngalim kelawan nikmat-nikmatnya Allah, wa hum utawi alimun billah ila akhirih iku annabiyuna pira-pira nabi, wasiddiquna lan pira-pira wong kang padha temen. Mila kalau sering matur, yang layak untuk kita jadikan guru adalah wali yang ngalim, ngalim yang wali. Nek mboten ngoten, kalau tidak seperti itu, maka kita tertuntunnya kelamaan. Napa untuk mengenali Allah kelamaan, untuk bisa mengenali halawatul ibadah, manising ibadah, halawatul sholat, halawatul tilawatul Quran, manising maca Quran kelamaan. Rata-rata menungso niku ngarani sholat niku mboten solusi. Rata-rata orang ngarani sholat niku problem. Padahal ngendikane Gusti Allah niku wasta'inu bis-sabri was-shalah, mintalah tolong kalian semua duwe masalah apa mawon solusinya dua, selalu dua, sabar dan sholat. Kita semua tahu bahwa Allah menciptakan kita di bumi ini tidak ada tugas lain kecuali ibadah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Artinya kita tidak punya tugas lain kecuali hanya ibadah pada Allah. Dan semua kita tahu bahwa ibadah yang paling hebat, ibadah yang paling jos niku sholat. Nah, kalau kita sudah tahu itu, mestinya kita curahkan seluruh pengetahuan, energi, dan kemampuan kita untuk membaikkan dan mengoptimalkan sholat kita. Mboten malah sholat niku digawe kalam, sholat sak kobere, sholat sak elinge, mboten ngoten. Santai, Bro. Jadi ojo salahno di saat hidup Anda akan semakin galau karena tugas Anda dari Allah kacau. Mesti uripe jenengan tambah galau di saat Anda menyepelekan, tidak membaikkan sholat. Mosok awake dhewe sing umur wis tuwane kaya ngene iki blas durung tau ngicipi halawatus shalah, indahe salat durung tau ngicipi. Salat mulai cilik nganti tuwane semene kok jauh rubuh gedangan. Dak roh karepe rukuk, dak roh karepe sujud, bahkan bacaan iku dak roh kabeh, dak mudeng. Subhan rabbiyal azim wa bihamdi artine piye dak mudeng. Umpamane ngerti artine nggih kulit-kulit tok. Lah bagaimana mungkin awake dhewe iso ngrasakno halawatus shalah, halawatul ibadah, halawatul tilawatul Quran nek dak roh karepe. Lah carane piye? Ngaji. Carane pripun bergaul dengan para alim? Carane pripun bergaul dengan orang-orang sing salate pun bener. Niku fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Jadi menjadikan teman niku ojo anggur-angguran, sebab teman kita itu pasti akan menyerobot karakter kita. Kalau tasih kemutan niku. Tasih kemutan. Kula saking mlarate niku nggawe omah elek-elekan dengan kualitas jelek. Jadi wesi tak dekno niku iso mentelung kabeh saking cilike. Saking cilike pasire kula elek-elekan. Berbarengan dengan teman saya nggawe rumah bareng dengan kualitas terbaik. Pasire nek dak muntilan moh, semene nek dak akeh temenan moh, kelurusan bangunan nek dak meting temenan moh. Kula niku digojloki. Nggawe omah dinggoni suwe elek-elekan. Gawe omah sing apik sisan, tokno energimu gawe sing apik kaya aku ngene iki. Secara lisan saya mampu menjawab bahasa itu, secara lisan nggih. Secara lisan saya mampu menjawab ajakan teman tadi. Kang, kita nempati omah itu pirang dino sih? Hanya beberapa tahun bariku aku mati. Nek anak-anakku melarat, maka omah itu pasti akan dibongkar. Monggo keroyokan warisan. Nek anak-anakku sugih, rumah itu pun pasti akan dibongkar sebab rumah kita itu sudah ketinggalan zaman. Mungkin saya bisa menjawab dengan kata-kata itu, tapi tidak bisa dibohongi di saat teman saya tadi pulang, aku itu terpengaruh. Hei, yo omahku kok elek koyo ngene. Teman itu, teman pergaulan kita itu pasti menyerobot karakter kita. Mila awake dhewe gaul, awake dhewe guyon iku kudune pinter-pinter milih kanca. Nggih, piyambake atau teman saya tadi belum pasti terpengaruh omongane kula, sebab dia bangga dengan duitnya yang banyak, dengan rumahnya yang megah. Tapi kula sing terpengaruh orang tersebut, aku terus jetung ya, omahku kok eleke ngene. Kusuke sing maut kabeh. Cedak kuburane Mbah Anteng iki. Cedak kuburan pisan. Ora gathuk. Bon. Allah Ta'ala utai pengendikan Allah Ta'ala. Laqad anzalna ilaikum ayat, laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dzikrukum afala ta'qilun. Surat Al-Anbiya ayat 10. Engkang suraosipun, sungguh telah kami turunkan kepada kalian Al-Quran yang di situ ada zikir kalian. Afala ta'qiluna, apakah kalian tidak punya akal sehingga Anda mengkebukan diri, mengkambingkan diri, bahkan menserigalakan diri. Cara bahasane Kiai Kasdi asu. Bocah duwe akal. Kiai Kasdi kan muridnya Gus Bak, senengane kan gerakan cangkem elek. Dicapek mau ndak. Kala ngendika sapa Basal bin Abdillah Tustari, yakni ngersakake sapa Allah al-amala ing ngamal bima al-amala ing lakoni bima kelawan perkara fi kang iku tetep ing dalem ma hayatukum utawi kehidupan ira kabeh. Biar hidup Anda itu semakin hidup. Kalau Anda sekedar bekerja, monyet juga kerja, kebo juga kerja di sawah. Kalau Anda hanya sekedar gadokan makanan Anda kalah sama makanan kebo sapi. Kalau Anda hanya sekedar mencari gede-gedean ndas, ndasmu kalau ndase macan masih gedean ndase macan. Terus tujuan hidup kita itu apa? Yang membedakan kita dengan itu semua adalah akal, otak. Kita punya otak, kebo punya otak, sapi punya otak, kambing punya otak. Tapi akal, kita punya akal, dan binatang-binatang itu tidak punya akal, maka optimalkan akal ini dengan ilmu. Ini yang membuat hidup kita lebih hidup. Lah ilmu itu bagaimana? Ilmu itu sumbernya Quran, hadis, sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan kok malah Quran mbok tutup, hadis mbok tutup. Anda mengimpor ilmu dari Cina, impor ilmu dari Amerika, impor ilmu dari Australia. Justru Quran yang sumbernya ilmu, semua ilmu kehidupan dunia dan akhirat ada di situ. Sing sanate cetha nganti tekan Kanjeng Nabi, an Jibril alaihissalam, an Rabbil Izzah cetha. Iki malah mbok tutup, Anda malah sibuk. Bacaane niku ketok keren lagi, Law of Attraction. Karangane Rhonda Byrne, penulis dari Australia. Ketok keren, tapi ora ono apa-apane itu dibanding Quran yang kita baca sing sanate jelas, mutasil, mutawatir. Quran yang mampu membuat hidup kita lebih hidup, tidak hanya sekedar mengkebukan diri, tidak hanya sekedar menserigalakan diri. Allah dari pengendikan Allah Ta'ala, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Al-Anbiya 27 lengkapipun. Wa qalu ittakhadha ar-rahman waladan subhanahu bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Mereka mengatakan Allah Ar-Rahman, Sang Penyayang, menjadikan anak, mengangkat anak. Maha suci Allah. Bahkan malaikat-malaikat itu tidak anak Allah, itu adalah hamba-hamba yang dimuliakan. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Maksudnya pripun? Kala ngendika sapa Mbah Sahal bin Abdillah Tustari, innallaha saktemene Gusti Allah Ta'ala halimul Allah iku ja'ala ndadekake sapa Allah al-karamati ing pira-pira kamulyan kullaha hiya sakabehane karamah lil muttaqina keduwe wong kang padha takwa min ibadi sangka pira-pira kawulane Allah. Suma lil muttaqina nuli napa asmane keduwe wong kang padha lagi ngawiti bibinal. Allah menjadikan keramat-keramat, kemuliaan-kemuliaan hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Kita bisa belajar dari generasi-generasi sebelum kita. Sing dimulyakno Gusti Allah niku orang-orang yang bertakwa, bukan orang-orang kaya, bukan para pejabat, tapi pasti hanya orang-orang yang bertakwa. Sunan Kudus niku pun sedo ratusan tahun yang lalu, 500 tahun yang lalu. Niku nganti tekan saiki tamune bendina bis-bisan. Kiai Kasdi ijeng urip. Siji ra sing moro aja. Siji ae ana sing moro. Nyat moro gawani. Nggih. Ya ono yaene Bupati Kudus mun pirang-pirang gonta-ganti bolak-balik. Satu pun tidak ada yang melekat di hati masyarakat Kudus. Padahal beliau-beliau niku sing menyibukkan diri gawe jembatan, gawe fasilitas-fasilitas umum, bangun jalan dan lain sebagainya. Yang dikenang niku justru Kiai Arwani, Kiai Torekan, yang mereka tidak pernah bangun jembatan loh. Itu Kiai Arwani, Kiai Torekan, Kiai-kiai melekat di hati masyarakat, dicintai oleh masyarakat, padahal mereka tidak pernah nopo asmane gawe fasilitas umum seperti yang dilakukan. Kudune pantese kan sing dihormati kan mereka yang membuatkan jembatan dan lain sebagainya. Jane bupati iki ya HP terkenal. Jadi Allah menjadikan layanan sing pundi Mas Roni itu. Jangan angkat ya. Mas Roni ning nggon aku iso ngajak pepethuk. Mbah Mun niku sedone teng Mekah, Pak. Sedone teng Mekah. Lah nggih, kula mriku sarang ditutup berjam-jam. Jalan Pantura ditutup karo keluargane Mbah Mun blas gak ana sing protes. Tunduk kabeh, supir-supir mudhun kabeh, penumpang bis mudhun kabeh melu tahlilan kabeh. Iku umpamane sing nutup niku wong sugih atau bupati atau ora usah bupati, kecenderungan gubernur. Wis mlebu koran, Gus. Iku geger temenan. Wis protes. Tapi sing nutup keluargane Mbah Mun padahal Mbah Mun sedone odak ning sarang. Allah memuliakan sedemikian rupa, memberikan tanda-tanda itu di dunia, dan yakin Mbah Mun teng akhirat tambah mulya malih insyaallah. Pemane Kiai Kasdi macet lho. Wah, macet omahku. Jadi sing diwehi kamulyan niku orang-orang yang bertakwa pribadi dan orang-orang yang mubtadiin sing lagi latihan takwa. Jadi muga-muga awake dhewe termasuk. Amin. Termasuk dimulyakne iki sing lagi latihan takwa. Mubtadiin niku lagi tidak. Iya, yakni lagi latihan lah ya. Kalau nembe dados tiyang sae. Wa wasofahu wa wasofa lan nyipati sapa Allahum ing al-muttaqin. Faqala ngendika sapa Allah menawi terusane ayat la yasbiqunahu bil qaul. Maksude la yasbiqunahu bil qaul niku Mbah Sahal sing maknani la yasbiquna ora padha ndisi suci sapa ibadu mukramun hu ing Allah bil qauli kelawan pengucap yakni aylah ikhtiyar tegese ora ana pilihan iku maujud lahum keduwene ibad ma'ikhtiyarihi sartane pilihane Allah. Menyerahkan semua urusan pada Allah, awake dhewe aja melu-melungan. Aja melu ngiwangi Gusti Allah. Aja gaya ta. Waduh. Sorry Gus, lagi ngaji. Engko tak telepon balik ngono, njaluk nomere. Aja melu-melu ngate. Lah ngeten iki dikandhakno karo tiyang-tiyang sing mboten nate ngaos yakin protes. Nanti kula nate ngandani ustad pondok. Mumpun ustad pondok. Curhat ngeten. Kula jawab pun tak Kang. Di WA wae Gus, ngomong lagi ngaji ngono. Manut mrene berani. Niku jawabane niku. Kula niku mboten iwak mati. Kok mboten kentur piye? Nah mboten ngandel pun ngeten mawon jenengan mencoba melawan arus air, Anda capek dan pasti Anda tidak mendapatkan apa-apa kecuali yang sudah digariskan oleh Allah. Jadi mending blumbung tujuan ibadah kabeh, jenengan mulang tujuan ibadah, jenengan dagang tujuan ibadah. Ojo kaya kiai kasih kerja apa kiai? Menjemput rezeki. Engko nek simpangan ning dalan. Malah loro-loroan kok dadah. Ojo gaya ta. Jadi kerja diniati ibadah sehingga kita keren. Kerja apapun kita jujur wong ibadah mestine mau ngapusi, ibadah mestine mau korupsi. Di saat kita mendapatkan rezeki niku nggih digawe ibadah wong dari pertama tujuan nyambut gawe itu wong ibadah. Juga rezeki aja aja. Aja njupuk rezeki. Nah, ibadah mawon. Gusti Allah menciptakan kita niku untuk ibadah. Gendong napa bose raya apa? Gendong. Gendong gak tau nyambut gawe ya paling lemu di antara rayap-rayap. Di antara rayap-rayap sing paling gede sing paling lemu kan ya apa gendong. Padahal sing kerja niku malah gering-gering. Rayape. Rayap tirakat ya, Gus. Ailah ikhtiyara lahum ma ikhtiyari wa hum bi amrihi ya'malun, dan mereka menjalankan semua perintah Gusti Allah. Ngoten. Nek diperintah Gusti Allah ndrantal, kon korban nggih siap Gusti. Dak golek korban binatang sing betina sing cilik sing murah. Beda kelas karo Nabi Ibrahim yo. Anakmu satu-satunya lanang iku sembelih di korban. Siap Gusti. Ya kasih urutan regu. Aku kuatku semene. Kula kan nilai wedhus niku sing paling cilik. Astagfirullahaladzim. Biar bunyi-bunyi aku ngalamun. Nabi Ibrahim niku kurbane udah dikon nyembelih wedhus. Kon nyembelih anak lanang, anak satu-satunya Ismail. Ishak dereng lahir waktu itu, anak satu-satunya kon nyembelih. Niku nggih langsung siap Gusti. Ternyata nek menjalankan perintah Gusti Allah niku nggih aman kabeh. Ismail diganti karo kambing dari surga. Lan putrane Nabi Ismail akhirnya nggih dadi nabi. Niku nek awake dhewe manut karo perintah Gusti Allah. Lah awake dhewe niku senengane ngaku-ngaku iki anakku. Harus saya sekolahkan di sekolah terbaik, favorit, sing paling mahal. Ini harus jadi orang sukses. Ayah, oh Nabi Yusuf dibuang ning sumur gede-gede dadi nabi. Nabi Musa dicemplung nang kali. Darah bakal. Kiai Mudofar keliru. Nabi Musa dibuat ibune ning kali gede-gede ya. Dadi nabi, rasul, ulul azmi. Terus sunat sing dibuat teng laut sunat pripun? Nggih, nomor derajat. Dibuat teng laut, gede-gede dadi sunan. Anake jenengan sekolah ning sekolahan favorit nek gak larang wong ngene-ngene gede-gede dadi pejabat tukang pungli dan korupsi. Cilaka sampeyan. Iki untuk kiriman dosa ya. Sebab nopo tujuannya udah ibadah. Beda nek tujuannya jenengan niku ibadah, anakku tak ulang ngaji ibadah, anakku tak sekolahno niate ibadah, favorit lah ora, favorit lah aku gak golek gengsi ibadah. Beda. Jadi podo-podo mondok niku tujuannya macam-macam. Podo-podo mondok tujuannya niku macam-macam. Wonten sing modele niku nglungani kerjaan omah, sebab nang omah dikon metal sawah. Niat ingsun mondok. Nek pondok kula malah luwih ngenes maneh. Ngenes. Jadi di saat di sekolah kono-kono anggere sekolah kono, sekolah kono, saking beline lagi di gawa ning pondokku. Akhirnya pondok dadi kumpulan anak nakal. Nah, dan ngono di saat wis gak kuat nyekolahno anak, sebab biayane larang. Ditembak pondok. Akhirnya pondok itu dadi kumpulan anak-anak penampungan. Utawa sekolah kono dak ketompo, sekolah kono dak ketompo saking gobloke. Nembe di sekolah di pondok nang kene kula. Masuk. Dadi lah sing tujuane niku golek ilmu teko omah niat ingsun. Mangkat mondok golek ilmu. Sing buan-buan malah ning pondok. Iya idinillah. Sing tujuane aku tak mangkat mondok ben kenal Gusti Allah niki jalan. Mulane padha-padha mondok niku hasilnya memang beda karena niatnya beda. Ngendikane Kanjeng Nabi niku innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sebab pemicu pertama padha-padha ngapalno Quran niku ana sing niate gengsi-gengsinan, aku tak ngapalno Quran sing sregep. Engko nek wis hafal Quran kan diundang khataman ngalor ngidul amplopku pirang-pirang. Sing modele ngoten. Ana sing modele mbolah samlakune Gusti niat kula ibadah, ada yang modelnya seperti itu, maka jangan heran kalau hasilnya juga beda karena pembangkitnya, baitnya, niatnya beda. Nah ini wahum bi amrihi amalun, dan mereka menjalankan perintah Gusti Allah. Niki wong-wong sing mulya adalah orang-orang yang menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa utawi amrihi iku ittiba'us sunnati anut sunnah Rasul fi dhahiri ing dalem. Aja ngarang ibadah. Aja ngarang diri. Ibadah itu sesuai perintah Kanjeng Nabi. Aja bar mendengarkan petuae Kiai Dhofar, ayo cung ibadahmu tambahi terus sholat zuhur 5 rakaat ya aja. Itu bid'ah lho. Wa muraqabatullahi lan nginjen-nginjen Allah fil batini ing dalem atine. Di saat kita muraqabah kepada Allah di dalam batin kita, kita tanyakan kepada diri kita, aku nglakoni ngene iki Allah ridho enggak? Allah berkenan enggak? Saya mengambil keputusan ini Allah berkenan enggak? Selalu kita tanyakan seperti itu, maka harapan kita untuk mendapatkan hidayah, harapan kita untuk mendapatkan pertolongan Allah dan hidayahnya dan petunjuknya itu akan sangat sangat gede sekali. Qauluhu wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Al-Anbiya 35. Ingkang suraosipun kullu nafsin dha'iqatul maut, lengkapipun ayat kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Setiap orang pasti akan ngicipi pati. Dicopot corona yo mati, ora yo mati. Dan kami akan memberikan cobaan kepada kalian dengan besar kejelekan, melarat, loro, diteladun bojo, gilala duwe bojo buala. Asal wal khairan kebaikan, duwite akeh, awak sehat, bojo sholihah, Tangi. belum diwayo. Kejelekan dan kebaikan itu kita jadikan fitnatan ing cobaan. Kowe nek tak wehi bangkrut, kowe tetep mendekatkan diri pada Allah apa ora? Kowe nek tak wehi sugih, kamu bersyukur dan menginfakkan hartamu ke jalan Allah, apa malah mbok gawe nentang Gusti Allah? Fitnah. Wa ilaina turja'un, dan kepada kami kalian akan dikembalikan. Jadi dunia ini isine cobaan kabeh. Mila kata ulama dan banyak sahabat ingkang ngendika, ingkang dalam doanya beliau-beliau mengatakan, Gusti nek kula jenengan paringi melarat kula kiyat Gusti. Tugase kula kantun sabar bertahan gampang. Tapi nek kula jenengan paringi sugih bahaya Gusti, maka hidupkan saya dalam keadaan miskin. Wonten sahabat ingkang ngoten, kados Abu Dzar Al-Ghifari itu beliau memilih miskin. Karena dari ulama-ulama kalau minasis niku wong ngalim nek melarat niku pilihan, wong bodho nek melarat niku keterpaksaan. Asyaru utawi keawanan, ngendikane Mbah Sahal bin Abdillah Tustari maknani bisyari wal khairi fitnah. Keawanan iku mutaba'atun nafsi, ngetutake nafsu, pengen nyate-nyate, pengen mangan-mangan, pengen jalan-jalan tanpa kontrol, benar-benar binatang. Wal hawa lan kesenengane nafsu maksudnya. Bighairi hudan kelawan tanpa pituduh saka gone Gusti Allah. Ora kenal Quran, ora kenal hadis, ora kenal Kiai Haji Ainur Rofiq. Ini pengajian rutin ya, bukan pengajian umum. Jadi tiap malam Sabtu. Nabi niku napa asmani dalam riwayat-riwayat niku tidak pernah makan kecuali lapar, dan kalau makan tidak pernah kenyang. Akan beda dengan kita di saat wonten kesempatan nyate ngoten sak warke sak puase niku nuruti nafsu. Oda anut Kanjeng Nabi. Halah masalah mangan kok anut Kanjeng Nabi. Dalam segala hal kita itu diperintahkan untuk ikut Nabi dalam segala hal. Sebab Nabi itu idola kita, cinta kita. Maka dalam segala hal, termasuk gaya berjalan, termasuk mlebu masjid di garasi sebelah masjid, di depan rumahnya di Agus. Dalam segala hal kita mengikuti tindakan Kanjeng Nabi. Waalaikumsalam, selamat bergabung. Kagem caos rasa bilih kita benar-benar mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Niku maknane ada yang lagi latihan karawitan di belakang. Wal khairu utawi kebagusan iku al ismatu rumeksa minal maksiati sangka maksiat. Wal maunatu lan pitulungan ala taati ing atase nglakoni taat. Mula nah ngendikane Mbah Ibnu Athaillah Sakandari, khairu ma tatlubuhu minhu ma huwa. Pengajian kitab tafsirnya Atustari, Asahal Atustari. Ini pengajian rutin tiap malam Jumat, malam Sabtu. Dungo yang engkau panjatkan kepada Allah adalah meminta sesuatu yang Allah perintahkan kepada Anda. Mas kula menyurtir hikmah tersebut niku pripun? Mbah Sahal bin Abdillah Tustari mriki menjelaskan wal khairu al ismatu minal maksiyah, kebaikan itu terjaga dari maksiat dan mendapatkan pertolongan dari ketaatan. Kalau kita mengandalkan akal dan ilmu serta kemampuan kita, sedangkan musuh kita terlalu banyak, nafsu kita mengajak kemungkaran, setan menyesatkan kita, orang-orang di sekitar kita menolong kita dalam kemungkaran. Senengane teman-teman kita itu ngajak jeng-jeng, ngajak pesta pora, jarang sekali orang-orang yang mau mengajak kita untuk ibadah dan ngaji itu jarang. Artinya kita sedikit, musuh kita terlalu banyak. Nek awake dhewe ora entuk pitulungane Gusti Allah cilaka tenan. Mila ampun mengandalkan diri sendiri, kita mengandalkan fadl dan anugerah Allah. Ndonga njaluk karo Gusti Allah, Gusti berikan saya taubat, Gusti berikan saya kekuatan maca Quran, Gusti berikan kepada saya sedekah, Gusti berikan saya kuat tahajud. Minta sesuatu yang Allah memerintahkan kepada kita. Iku lho donga sing keren. Ojo kok anggere mengangkat tangan Gusti Innova, Gusti. Gusti HP ini kula eling Gusti. Dunya terus sing nggon utek dunya terus iku ampun. Sebab al khair ngendikane Mbah Sahal bin Abdillah Tustari niku terjaga dari kemaksiatan dan mendapatkan pertolongan untuk menjalankan ketaatan. Qaulu ta'ala utai pengendikan Allah Ta'ala, wa ayyum bait nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Ayat 83. Kala ngendika sapa Mbah Sahal bin Abdillah Tustari, ad-durru utawi dur bahaya iku ala wajhine ngatasé dua wajah. Siji, durrun ya bahaya zahirun kang zahir wa durrun lan bahaya batinun kang batin. Ana bahaya zahir, ana bahaya batin. Fal batinu mongko utawi batin iku harakatun nafsi gerakane ati indal waridi ing dalem nalikane ana perkara kang mekani watirabuha lan koyang payungane utawa obah-obahe nafas, obah-obahe ati. Wa dhahiru utawi dhahir iku idharu ma menampakkan sesuatu fisirri ing dalem ati min dalika sangka mengkono-mengkono warid. Famatahtalla mongko ing dalem semangsane menduduki utawa ngenggoni apa ad-durru bahaya ad-durr al-batina ing batin. Ketika himpitan itu menduduki hati kamu, sakana mongko tenang apa zahiru zahirmu an idharihi sangka menampakkan dur wa sabar lan sabar sapa wong alal alami ing atase pira-pira piloro. Mungkin kula jelaske insyaallah. Wa idza taharraka lan nalikane obah-obah apa al batinu batin tahtal waridi ing dalem sak ngisore perkara kang tumeka, ilham mungkin ilmu yang dimasukkan dan dihujamkan langsung oleh Allah ke dalam hati kita mungkin. Inza aja mongko terganggu apa zahiru zahir bisiyahi kelawan bengok-bengok wal bukai lan nangis. Fakana mongko ana apa syakwahu lapure utawa wadule man iku ilallahi azza wa jalla kepada Allah azza wa jalla kayyu'tiya supaya yen toh paring sapa Allah al-ma'unata ing pitulungan ala ridho qalbihi ing atase ridhone atine man bil waridi kelawan warid. Wadhalika utawi mengkono-mengkono kana syakwahu ilallahi lakhiri iku anal qalba sak temne ati iku idza kana nalikane ana apa qalb iku radiyan ridho bi amrillahi kelawan perintah Allah kelawan urusane Allah. Kalau hati kita ridho dengan segala urusan Allah, lam yadurra mongko ora bahaya al abda ing kawula, ora bahayani al abda ing kawula apa ma perkara fa'alat kang agawe apa jawarihu pira-pira anggota tubuhe abet. Mulane wonten nikah mut'ah, wonten wali wati subat bareng niku. Dadi di saat hati niki, di saat hati ini ridho dengan segala urusan Allah, maka semua yang kita lakukan, yang dilakukan oleh tangan dan anggota tubuh kita ini tidak membayani. Contoh, ala tara kotoran ningali sapa sira ila bukain Nabi marang nangise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina nalikane sedo sapa ibnuhu putrane Kanjeng Nabi Ibrahimu ya Sayyid Ibrahim bin Sayyidah Maria Al-Qibtiyah niki putrane Kanjeng Nabi sing paling cilik, sing paling terakhir. Kaifa hale kepriye? Beliau Sayyid Ibrahim sedo di saat usia 18 bulan. Artinya masih menyusu, belum genap 2 tahun, masih menyusu. Kaifa hale kepriye baka nangis sapa Kanjeng Nabi alaihi ngatasé Sayyid Ibrahim rahmatan krana rahmat krana welas lahu marang Ibrahim bitab'il basyariyati kelawan karakter bangsa menungso. Nggih niki dibahas kalih para ulama. Kanjeng Nabi sempat nangis meneteskan air mata terus ditakoki kalih sahabat, lho sekelas jenengan saged muwun Kanjeng Nabi. Artinya mosok umpamane sahabat tau kendel kurang ajar niku takokane mosok jenengan mboten ridho karo keputusane Gusti Allah. Umpamane kurang ajar niku takokane ngoten. Jawabane Kanjeng Nabi ini adalah air mata kasih sayang. Air mata kasih sayang sebagai manusia biasa. Tapi atine niku tetep ridho karo keputusane Gusti Allah, dan Allah sudah menandaskan di dalam Al-Qur'an, maka Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammad bukanlah bapak salah satu dari rijal-rijal kalian. Milakno putrane Kanjeng Nabi sing kakung satu pun tidak ada yang hidup sampai balik. Masih kecil wis sedo kabeh sebab kersane Gusti Allah niku maka Muhammadun aba ahadin mir rijalikum. Dan yang dinamakan rijal, yang dinamakan rajul niku sing wis balik mestine. Nek jek cilik niku sobi mboten rajul. Falam yadurra mongko ora mbayani ing Kanjeng Nabi apa ma perkara fa'alat kang agawe apa jawariku pira-pira anggota tubuhe Kanjeng Nabi li anna qalbahu krana sak temene atine Kanjeng Nabi iku kana ana apa qalbahu iku radiyan ridho di kelawan amrillah, kelawan perkarane Allah. Jadi ayo latihan ridho karo keputusane Gusti Allah. Matur nuwun saestu. Jadi Mas Lurah jenengan, Mas Mas petinggi niku wekdal nyalon curhat kalih kula. Kula dadi nyalon lurah niki menggah jenengan pripun. Saya masih ingat wekdal itu saya memesankan 3 hal. Pertama ojo medukun. Kedua, ojo dundung duit. Ketiga, kalau Anda menang, katakan alhamdulillah 1 kali. Kalau Anda kalah, gua tuh selalu terharu kalau cerita tentang penderitaan anak Rasulullah tuh. Ikut ngerasain sakit gitu. Lho malah dua kali alhamdulillah nek kula kalah. Sebab kita tidak usah repot-repot milih, wis dipilihno Gusti Allah dan pilihan Allah pasti lebih baik. Lah niku ndelalah niku iso nyalon lurah dadi lho. Terus kula terkenal dadi dukun lurah. Terus bobor maneh. Kidul kok. Nggih. Ini kan petinggi Mas Jalil. Bar niku terus bobor maneh dak payu dukun maneh. Encen anu napa? Kalah bakat kali jenengan ya. Ora ngerokok. Kalah bakat. Apa sini jalur mati. Ya njajal Kiai Kasti jenengan dukun Kiai Kasti. Laris mungkin. Saurunge mau ora malah wedi dhewe, Gus. On. Ayo kita mulai latihan. Boleh dimulai dari kapanpun, Mas. Ridho karo keputusane Gusti Allah. Niki dituntun karo Mbah Sahal nggih. Wa kana lan ana sapa Sahlun Mbah Sahal Atustari. Tapi minta ijazah dulu, jangan langsung puasa. Mbah Sahal ya sabi marang pira-pira sahabate utawa pira-pira kancane. Ashab niku santrine nggih, kepada pira-pira santrine Mbah Sahal. Mbah Sahal ngendikane niku qulu fi du'aikum, katakan di dalam doa kalian semua, ilahi ya Allah, in tabakhtani fa ana qidrun. In tabakhta lamun masak panjenengan, lamun godhog panjenengan ni ing kula, fa ana mongko utahe kula iku kidrun kendhil. Upamane kula niku jenengan godhog kula niku pancen kendhil Gusti. Wa in sawaita lamun goreng panjenengan ni ing kula, fana mongko utai kula iku mahnudun gorengan, kula pancen gorengan, pun napa kersane panjenengan kula manut Gusti. Wala buddalan wajib apa an tu'rafa yen toh dikenali panjenengan. Semakin engkau mengirimkan berbagai macam niat puasanya cukup kosdu sama ta'in. Jadi saya niat puasa dalail cukup. Wala budda an tu'rafa, dan engkau harus saya kenali. Lillahi ta'ala. Di saat kula jenengan paringi sehat, saya akan tahu bahwa Andalah yang memberikan saya kesehatan. Di saat saya ujuk-ujuk sugih, saya semakin kenal bahwa hanya Engkaulah yang mengirim duit kepada saya. Di saat saya sakit, maka tidak akan ada yang bisa menyembuhkan kecuali Engkau. Di saat saya miskin dan hina, tidak akan ada yang bisa menuntaskan saya kecuali Engkau. Artinya Engkau semakin saya kenali. Mila ngendikane Sayyidina Ali bin Abi Thalib, aku urip ning donya iki karo ning akhirat iku padha, kacek sithik tok. Kacek sithik tok. Padhane pripun? Saya sudah kenal Allah, kenal banget. Umpamane engko aku diparingi mati karo Gusti Allah, terus saya dibangkitkan lagi di akhirat itu, saya hanya membuktikan pengenalan saya ini. Terpaut sedikit sekali, tabir yang sangat tipis. Dan ini dibahas Al-Ghazali dalam Ihya panjang lebar pengendikannya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Mulane niki mengke nek ngaose, nek ngaos tafsir niki khatam, niki yang balik Quran maneh. Sing ngaos hikam khatam aku ganti kitab Al-Ghazali. Insyaallah. Kitab-kitab Al-Ghazali. Wala budda antura fadan, engkau harus saya kenal. Famunna, maka anugerahkan alaiya kepada saya bima'rifatika kelawan kenal panjenengan. Kula jenengan paringi kenal dhateng panjenengan. Estu kalau kita sudah mengenal Allah, liyane niku hampa kabeh. Awake dhewe seneng duit, seneng jabatan, seneng mobil, seneng. Kalau mau ke Kudus aja, Mas. Ntar dianterin ke putranya Ibu Basir almarhum buat minta ijazah. Semua karena kita belum kenal Allah. Nek wis kenal Gusti Allah saestu niku hampa kabeh ora ono apa-apane. Kiai Kasti seneng rondo lah. Kalau aku, adikku, bapak dulu ijazahnya dari Basir langsung soalnya. Sekarang turun ke anak-anaknya. Iku rahasia kita. Hei. Lagi. Oh. Tak ceritani angge-angge. Cilik kok iki. Wasulilalan dan suni pirsa sapa Sahal Mbah bin Abdillah Tustari. Anit dari sangka dar, maknane ad-dar niku napa? Daru Islamin am daru kufrin iku kampung Islam napa kampung kekafiran? Pakolan ninggal sapa Mbah Sahal. Ad-daru utawi dar yakni dunya iki Enggak ada tahapan-tahapan. Tinggal puasa aja tiap hari. Kampunge cobaan waktibarin tegese cobaan. Dunya niku nggone cobaan. Jadi jangan pernah berharap dunia ini mulus sesuai kehendak Anda. Dunia niki cobaan satu kecobaan yang lain. Allah berkenan untuk memperkenalkan dirinya kepada kita, sehingga Allah mengirim kepada kita kadang cobaan, kadang kenikmatan, sesuk neh cobaan malih, sesuk neh nikmat malih, supaya kita mengenal Allah. Cek gobloke sampean di ya sambil guyon biar pada nggak ngantuk. Allah dijak kenalan Gusti Allah ya ono ya ini nganti setua ini jek durung kenal Gusti Allah, goblok kok nganti kebangetan. Waqala lan ngendika sapa Abdurrahman Al-Marwazi, Mbah Abdurrahman Al-Marwazi misali, ya Aba Muhammad, wahai Mbah Abu Muhammad, ma taqulu, ma utawi apa iku taqulu ngendika sapa panjenengan fi rajulin ing dalem wong lanang min mungdu khamsatin kang saking awit umur 5 wa isrina, min mungdu khamsatin kang saking awit mongso 5 wa isrina lan 20 apane yauman dinane iku tutalibu menuntut hu ing rajul apa nafsu nafsune rajul antasba'a ing yen to war apa nafsu war waraka sidri ing godhong widoro. Nek cara kiai-kiai sepuh niku maknane asidr niku godhong widoro. Nek cara teng Kiai Haji Ainur Rafiq Al-Hafidh bin Damansari bin Usman, cucunya Mbah Usman Kudus. Awit saking 18 apane yaman dinane. Faqala nuli ngendika sapa Mbah, faqala nuli ngendika lahu marang Mbah Abdurrahman Al-Marwazi sapa Sahal Mbah Sahal, ma taqulu fi rajulin. Jadi Mbah Sahal terus jawabi dengan pertanyaan, mau te apa iku taqulu ngucap sapa sira fi rajulin ing dalem wong lanang iku talibu kang nuntut hu ing rajul apa nafsu-nafsune rajul ayyasumma ing yen toh ngambu apa nafsu wa qasidri ing godhong widoro. Wala ngendika sapa napa? Kala ngendika sapa. Jadi kalau di Kudus itu ada 4 ulama besar dulu. Kiai Basir di Torikotnya, Mbah Arwani di Al-Qur'annya, Mbah Turaikhon di falaknya, Mbah Usman itu di fikih. Nah, ini Gus Rofiq ini cucunya Mbah Usman. Nek pas awake dhewe bengok-bengok nesu teriak-teriak niku kan urat nggih. Apa udah dulu pira-pira urate mah. Allah Ta'ala te pengendikan Allah Ta'ala. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ibrahim ayat 69. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kami katakan, wahai api, jadilah kamu sejuk Gus Ibnu udah pulang dan keselamatan atas Ibrahim. Sehingga niki sengendika Gusti Allah kepada api yang membakar Nabi Ibrahim yang dilemparkan oleh Namrud ke tengah-tengah kobaran api, sehingga Nabi Ibrahim terlempar di tengah lautan api itu malah tertidur nyaman, asik. Niki ingkang dipun bahas kalih para ulama. Mohon nek jenengan matur liya iku kan Ibrahim Nabi Khalilullah Ulul Azmi. Tapi nek kula kan tetep gosong. Lah wong terus niki lho senengane dolanan las geni. Digawe ngobongi nyelat-ilat. Tidak apa-apa niki. Ya jalan, kobong temenan ya kan. Jadi niki ingkang dipun bahas kali para ulama, api tidak bisa membakar. Allah yang membakar. Tapi karena Allah sayang kepada kita, maka Allah menciptakan alam semesta ini dengan hukum sebab akibat supaya kita bisa gampang mengenali Allah. Api tidak bisa membakar, pisau tidak bisa memotong. Barang siapa yang mengatakan bahwa akik utawa keris itu punya kekuatan, itu syirik, kafir, dan lain sebagainya yang biasanya kita bahas setiap malam Sabtu buat umum kok. Kala ngendika sapa Masal bin Abdillah Tustari, annar utawi api iku musallatun dikerahkan alal ihraqi ing atase membakar. Faman mongko te sapa wong iku lan tusallat lamun ora dikerahkan apa nar alaihi ing atase man lam tahrik mongko ora ngobong apa nar hu ing man. Artine nek jenengan tidak ditakdirkan oleh Allah terbakar, ndelalah hidup Anda jauh dari api. Ndelalai. Kala ngendika sapa Umar bin Wasil Al-Ambari. Tapi kadang-kadang wonten peristiwa Nabi Ibrahim. Kadang-kadang Allah mempertontonkan wonten peristiwa Sunan Geseng. Sing dikon sujud karo Sunan Kalijaga, terus Sunan Kalijaga utusan santri-santrine kae wong kae goleki takon sujud ning kono, nggon alang-alang kono kae lho goleki. Digoleki ora kecekel-kecekel, pirang-pirang dina balik maneh ning gone Mbah Sunan Kalijaga mboten kecekel Pak Kiai. Sing goleki piye nggih kula goleki tak ubek-ubek. Goleki salah sing goleki. Lah pripun? Obong alang-alangi. Alang-alange diobong niku teng tengah-tengah alang-alang niku wonten methuthuk. Niku wong niku sujud ora kobong. Obong alang-alange. Kala ngendika sapa Umar bin Wasil Al-Ambari, kuntu ana sapa ingsun iku anda Salim ing dalem sandinge Mbah Sal bin Abdullah Tustari. Datalan laten ing dalem suatu malam. Fa akhrajtu nuli ngetokake sapa ingsun fatilata siraji ing ucenge lampu. Sing cerita Mbah Umar bin Wasil Al-Ambari, aku suatu malam itu bersama Mbah Sahel, terus aku dandani kebenaran lagi bebarengan sama latihan karawitan. Tak obong. Fanalat nuli merkoleh opo fatilatus siraj min usbu'i songko driji ingsun sayan suci-wiji yasiron kang sithik uling kang tersakiti sapa ingsun minhu songko fatilatus siraj. Singkat cerita drijiku tersentuh api dan saya kesakitan. Fanadoro nuli ningali sapa fanadoro nuli ningali ilaya marang ingsun sapa Salim Mbah Sahal. Terus Mbah Sahal ningali aku. Wondo alan nyelake sapa Mbah Sahal isbi'ahu ing drijine Mbah Sahal. Nahwa sa'ataini ing dalem kira-kira 2 jam. Mbah Sahal terus ndokok drijine di atas api 2 jam. Layajitu hale ora menemukan sapa Mbah Sahal lidzalika marang mengko lidzalika krono arae mengkono-mengkono wa doa isbi'ahu, tidak menemukan alaman ing kesakitan wala atharon lan ora ing bekas bi isbi'i kelawan drijine Mbah Sahal. Apa bekas atharun bekas. La yajidu lidzalika alaman wala atharon bi usbihi wala atharon bi isbihi atharon bi isbihi hale iku ing dalem drijine Mbah Sahal atharun utawi bekas. Tidak tersakiti Mbah Sahal padahal wonten bekase sithik. Wa huwa hale utawi Mbah Sahal iku yaqulu ngendika sapa Mbah Sahal a'udzubillahi minan nar. Saya minta ini tafsir Atut-Sari, Tustari. Kitab tafsir Al-Quran paling tipis kayaknya ini. Tidak membahayakan kita tanpa izin Allah. Kalau pengajian hikamnya di Pondok Kalimosodo, di yayasan kita yang di Ndau, tiap malam Minggu. Ridho Allah, kalau kita tidak ridho karo keputusannya Allah, tidak ridho kepada syariatnya Gusti Allah. Bagaimana mungkin kita mendapatkan ridhone Gusti Allah nek ora ridho karo syariate Gusti Allah, dikongkon salat moh salat, dikon menjauhi maksiat kita tiada hari tanpa maksiat. Niku kok iso kitab tafsir Atustari, Sahal Atustari. Qaulu ta pengendikane Allah Ta'ala, annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Sesungguhnya bumi itu akan diwaris oleh hamba-hambaku yang solih. Kala ngendika sapa Masal, ado pangendhake sapa Allahum ing ibadi lan nafsi marang awak dhewe Allah. Wa hala lan menghiasi sapa Allahum ing ibadi bihilyati sholahi kelawan perhiasan kesolihan, ibadiyah solihun. Makna utawi artine khilyatis sholah iku layasluhu ora patut sapa wong, iku layasluhu ora patut ilama kejaba apa perkara kana kang ana apa ma iku kholison murni li keduwe ingsun. Nek jenengan kepengen dadi wong solih, kudune setiap aktivitas kita itu hanya untuk Allah. Setiap tarikan nafas kita itu bertasbih kepada Allah. Setiap makan kita itu dengan menyebut nama Allah. Setiap tindak tanduk dan langkah kita itu diniatkan ibadah dengan Gusti Allah. Turu bareng ibadah. Sehingga tidak mungkin kita terus turu nganti berjam-jam lama sekali, itu tidak mungkin sebab niatin ibadah. Wono santri turu 12 jam. Lho santri turu kesuwen. Oh, aku ibadah ini. Ora mungkin ibadah 12 jam turu, tidak mungkin. Iku mesti nuruti nafsu. Layakuno hale ora ono iku ligo iki keduwe liyane ingsun fi dalem apa asarun labet wa mutawi ibadi iku alladzina wong akeh aslahu kang padha mbagusake sapa alladzina sarirotahum ing atine alladzina ma'allahi sartane Allah. Wang koto ulan podo terputus sapa alladzina bil kulliyati kelawan total anjami iman sangka sekabehane perkara dunahu kang saliyane Allah. Terputus dari saliyane Gusti Allah. Sing ning nggon ati niku namung Gusti Allah tok. Qaulu ta pengendikane Allah Ta'ala inna fi hadza la balaghun liqaumin 'abidin. Iku kala ngendika sapa Mbah Sahal bin Abdillah Tustari. Iku lam yaj'al ora ndadekake sapa Mbah Sahal ayatipun Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dzikri annal arda yarithuha ibadiyas salihun inna fi hadza la balaghul liqaumin 'abidin. Inna fi hadza ya'ni fi hadzal Qur'an la balaghun yakti kecukupan dukhulul jannah liqaumin 'abidin. La balaghun ay kifayatan fi dukhulil jannah. Nggih, riwayat-riwayat jelas api neraka tidak berani menyentuh hati yang di dalamnya ada Qur'annya. Lalu jenengan ojo macem-macem karo Kiai Rohani. Walaupun ngono iku ahli swarga ya. Apal Quran api neraka tidak berani menyentuh para penghafal Al-Quran. Ailam yaj'al tegese ora ndadekake sapa Allah hu ing Quran balagon ing kecukupan li jami'i ibadi kedue sekabehane pira-pira kawulane Allah bal khassa balik nertentoni sapa Allah hu ing Quran liqaumin kedue kaum abidina kang padha ahli ibadah kabeh. Sing sering kita bahas nek Allah mencintai seseorang, Allah pasti akan mengizinkan orang tersebut untuk membaca kitab sucinya. Allah pasti akan mengizinkan orang tersebut untuk dalam tanda kutip melayaninya. Allah akan mengizinkan orang tersebut untuk masuk ke masjidnya untuk beribadah kepadanya. Tapi kalau Allah membenci seseorang, wong iku mesti jak mbok jak masjid niku wegah, mencela. Mbok jak ngaji Quran niku mesti moh. Piyambake akan lebih seneng dugem, piyambake akan lebih seneng mendengarkan musik dan lain sebagainya daripada mendengarkan Al-Quran. Niku nek jatah wong sing dibenci karo Gusti Allah. Lah nek wong sing abidin, kaumin abidin niku rasane mesti suweneng nek kon ndres Quran, suweneng nek kon maca Quran atau mendengarkan bacaan Quran itu seneng. Wa mutai mengkono-mengkono kaumin abidin iku alladzina wong akeh ambadukan padha nyembah sapa alladzina Allah Gusti Allah taala halimul Allah wa badalu lan padha nyerahake sapa alladzina lahu krana Allah munjauhi ing nyawane Allah. Tuh, dengerin. Kalau besok kamu ngajak orang ke masjid susah, diajak ngaji susah, mungkin saja dia orang yang dibenci sama Allah. Makanya Allah nggak mengizinkan dia ke masjid, nggak mengizinkan dia menyentuh Al-Quran. Harta mereka, nyawa mereka, amwalahum, innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, nyawa mereka, harta mereka dibeli bahwa mereka berhak mendapatkan surga. Wong-wong sing model ngeten iki alladzina abadullah memang akan menyerahkan nyawa dan hartanya untuk mencari ridhonya Allah. Umurnya semua yang dia miliki diserahkan untuk mencari ridhonya Gusti Allah kabeh. La min ajli iwadin ora sangka arai ijol. Ora sangka arai ijol. Memang benar niat kita itu hanya untuk Allah, bukan karena biar masuk surga, bukan karena biar terhindar dari neraka, murni hanya untuk Allah. Tapi Allah pasti membeli nyawa dan harta mereka dengan surga. Memang benar, awake dhewe ngapalno Quran itu bukan tujuan ben lanyah, bukan tujuan untuk mendapatkan kehormatan dan pujian orang-orang. Kita menghafalkan Quran itu memang hanya untuk Allah, tapi yakin Allah akan memberikan anugerahnya di dunia dan akhirat nanti. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah, seperti halnya Mbah Arwani yang siang malamnya hanya mengajarkan alif ba ta. Beliau meninggal puluhan tahun yang lalu. Mbah Asnawi yang siang malamnya hanya mengajarkan alif ba dan ta, beliau meninggal puluhan tahun yang lalu. Sampai sekarang nama Mbah Asnawi, nama Mbah Arwani, nama Mbah Turaikhan masih melekat di hati masyarakat Kudus. Memang tidak, kita ngamal bukan lamin ajli walun, wala min ajlil jannati lan ora sangka arahe swarga, wala min ajlin nari lan ora sangka arahe neraka. Bal hubban lahu, balik karena cinta pada Allah, wa iftikharan lan merasa bangga bima kelawan perkara ahala kang mengahlihkan, kang memantaskan sapa Allahum ing ibad, li ibadatihim marang oleh ngibadahi ibad iyahu ing Allah. Gusti matur nuwun kula tiyang eleke kados ngeten kok jenengan izinkan untuk mendekat panjenengan. Kula tiyang awon, kula tiyang elek kok jenengan izinkan membaca Qur'ane panjenengan, kok jenengan izinkan bersujud di hadapanmu di waktu sahur. Kula matur nuwun Gusti, padahal kula jane niku mboten pantes, ngeti dosane kula kakean, ngeti atine kula kotoran lan tayenge ketebalan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. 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 ربنا اجعلنا وذرياتنا وتلاميذنا وإخواننا وأخواتنا وسادتنا وقربنا من أهل العلم وأهل القرآن ولا تجعلنا ربنا Amin. Amin. Allah, ya Allah nikmatnya. Alhamdulillah. Tutup putri. Sapu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini yang namanya De Agus ini. Nah. Mas Agus. Ya. Aku nggak pengen mengenalkan dunia ke kalian, nggak pengen mengenalkan dunia aja. Kalian harus kenal sama Allah. Biar Allah yang mengenalkan dunia ke kalian. Gus, larang lho iku. Larang iku. Saka Bali soalnya. Sekali-kali tak mangan bareng malam. Nek kasih kei. Jadi ngantuk Gus. Biasanya kliwul. Sing larang wong kosim. Wah, ora. Enak iku, Om. Icip ono.